Halo dulur, tak sepil lokasi ketoprak Wahyu Budaya ning Dusun Guyangan Desa Sidoluwur Njaken ya lur. Iki pertigaan Sekarsari belok kanan lur, ngulon terus lur pokoke lur. Iki wis teko jembatan warna ijo sing longsor iki lur. Mbok kapan iki didandani lur. Ya iki jembatan iki mengulon terus pokoke iki lur. Nah, mengulon neh iki aku wis teko masjide Dusun Kelampok lur. Iki dalane lah ya wis wajur kabeh iki lur. Nah, iki aku wis teko jembatan penghubung Kota Rembang dan Kota Pati lur, jembatan jok aku urung lair iku lur. Lah iki lurus mengulon meneh lur. Ndek mang aku wis ning wilayah Rembang iku dalane elek. Lah iki wis masuk Kota Pati dalane mulus lho. Lah iki pertigaan kulon jembatan mau iki masuk sekiri lur. Lurus mengidul lur, soalnya videoku tak cepetno lur, daripada tak pedat-pedat alon tak cepetno lur. Sampean ben ngerti daerah kene lur, daerah Sidoluwur Guyangan iki lur. Aku soalnya ya lagi pertama kali masuk desa iki lur. Lah iki aku takon wong kene dikon lurus mengidul terus lur, aja menggok. Soalnya iku kaya pertigaan tapi nganu lur. Lah iki wis teko makame lur. Lah iki wis masuk Dusun Guyangan iki lur, dalane jose ngene lur, daerah kene lur. Lah iki aku panas ndir-ndir jam 11-an iki lur. Aku anut pick up e kok pokoke lur. Sing omahe do kesoteng do komen-komen ning kene ya lur, tetep tak bales sih lur. Lah iki malah wis ana bakul trampolin lur, berarti ketoprake wis sampe cedhak kene lur. Lah iki teko kene bakule ya gak banget akeh kaya biasane lur. Biasane daerah nggonku iku kemroyok ngono bakul. Lah iki kok sepi lur, mok sebelah kene tok lur. Apa durung teko ya lur, jam 11 sawan ngene iki lur. Lah iki aku mengidul terus lur, lokasi ketoprake iki lur ngarepku iki lur. Lah aku parkir ning kene lur. Soale ning kono ya wong akeh lur. Lah iki tak jumno ketoprake aku teko kene jam 11 malah urung dadi lur. Soale ketoprake bal nimbal ning ngaduh.